Dane dadi asrana Nayanayu Baskara iki wanci dong glasah antoko madya sira Doyo barampe sajen kangge beksan salajengipun saged dipun lajengaken insyaallah dinten Selasa Paing nggih rombongan Ebek Ngesti Laksono badhe gelar pagelaran wonten dalemipun Bapak Sakim Tangerang kanthi acara menika Maulud Nabi, acara ritual saking pesaran Karang Dhuwur. Jatuh sore kaki ono dewa lang langit jaga. Nyangke ngebok korang kencarane. Isine ngedungo lang tekulak. Yang pangan bagianipun wong melek sabar narimo irin-irin kembang bopong sari mulat Roning gadung Roning gadung malebong lebong Tan samara pamoring sumpa sinuk maya wina ya ing asepi di
ini pangdalang ing kalebu pambu. Kaning warana tarlen liyep layap ing aloya pindha pesat ing sampana sapa soping sapa soping rasa jati. Bang-bang metan sumirat yang rawe arasa mijil. Ngop-ngop sabon caking bokir. Sabon caking bokir arasa madangi jagat. Terangan ingkarang yang agrang panda mencara dinandir kekonang suram sorote tanpa adang pora nami kekono ono kidung rumong saning wengitek gulayung layungan luputo inglor luputo kam ginawi kabeh. Jim setan datan boron miwa penggawe ala gunane wong luput. Geni atem antirto maling adotan cedak mering mami gunung. Guna tutukane ngesirno, sirno. Sino ningkarep samekto gati sawe glokaryo pagelaran cinup. Kini ayo cakeping noto pedal kanti rumancik adik coro tunggal saking paguyuban panca krida budaya romo sarmin sakrombongan aturaken gelaring paraga sampun dilirik kala wanci. Kini ayo gayo wahyuning sesaji sampun cinawis opo turupane kembang monco waro kembang gandane wangi ponco limo warno wis ngarani nyaut punang selo sampus tekaning dwi panggo kino bong kapesmi kandiyo gondaru mengambar-ambar heee kaya gandari klep kar kelepu diwondar kacari tewon cahyo kelip-kelip sakur bingkunang gedean mijil saking dhuwur jagat. Jagat-jagat ting pak gelaran gesit kaya tadit kebat pindo kilat angang kuwung minggu malang mubeng kenges pindo jontro mawak mawik amider hanganan keri mumbul ngawiyat boleh mumbul mangan gampang gunung jangkeping medal cuplorot gesit pindo tadit mandok noragane jadi srono noyan ayu baskoro titi wanci dong gelasa antoko matyo sirno Antoko wis ngarani ora eling, madya ngarani tengah sirna mati. Ora eling setengah mati kaya semaput. Ora eling maring purwa. Purwane Duksina. Awis sampun kepanjingan sukmaning budaya saking pancakriga budaya. Milang-milih kaya jangkung mubeng kenges pindha contro.
Ayo, pating serakat tolong genah. Sekar gadung, ya.
Dor Banks. Ya alon-alon bae lemah amok untuk para penonton mohon kesadarannya untuk mundur sedikit dong tuh sempit banget kan sing arep mendem bingung mboko sosor jaran maksudnya jarane lanang Thank you.
sesepo kelambatan poro senajan ayu lowean wong nandalan yo pecute disediakna gue ramane ning gentenan ah cingoring-oring anjang-anjang kebo gading no ya hey. Sing garap mendem-mendeman mumpung waktunya isi setengah jam ayo gar mumpul setengah jam tutup ayo untuk pawang-pawang
dari tiap-tiap rombongan untuk segera mengatasi rombongannya. Iya. Karena waktu jam sudah menjelang jam 5 kurang. Iya. Nanti jam 5 harus kita tutup. Kejane ya melanggar. Biasanya jam 4 bubar, ini dari kelonggaran. Ebek mendem, gara mendem gini gara nabuhi selo cewek sembohor karuan. Bang, nggak boleh ngawangi. Ini sanggup, dok. Yo. Hey. Ya, layak dilanjut. Waalaikumsalam. Para pria, walolo ya lo mahal, gonong gonong kita bersama, kapri wengore banyak, takkan ya ya, nah, senop baik, sing widak-widak, gugoni karpe sih kapan rampungnya. Ayo kan. Sepisan maning kanggo para penonton madan mundur sekedhik banget. Ayo yo. Pak Kumas ayo dipantau ayo. Pak Gonet bagi gue personile. Sari urung wuru sari wo. Ayo Rina. Kangen Bandung urung mendem. Iya. Penimbule nyok. Cici pada Bali. Iya. Kaki Japar orang keton ye, Mas Nono. Persaudaraan sekarang tadi bayar orang keton. Kau ngejejer kau tambah kangen. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya. Tumpak tumpak. Nah segongan baik dibagi. Ayo jajal gue. Nobrok ya nek.
yo yo. Ana kulon nyembele wedhus urung cerewet ki bocah ya. Serap apa ngono. Anu cilik-cilik. Layat jelai. Gunung Sali. Mampir berarti jadi ya Pak. Iya kok. Alami pokoknya lah. Iya. Icole lah. Icole. Kolo-kolo. Yo. Oh. Kolo-kolo jari si dia orang tuh dikubah.
Ambleng jere mongke joki sone. Iya. Ambleng joki sone pengin nutupi wis kon. Ya monggo yo dilanjut kan. Kowe mendeme beda sajene, Mas. Ayo go. Ayo. Awas. Woi. Apa nek sang guru katakan yo yo oi ana maning modele wong Purbalingga senajan yo anane ora kurang tekan kandhake dipuke karo pegeroke abwete wong arangga tambah bengong bengong sore yo malam Senin nonton lengger kaki konen kok bengi yo becane sing sabar narima buka eling awas pada dawat-dawat te panjang
antar negara. Monggo. Raden Araya Yuki Warkudara Nyoto Lamon Satrio Inge Jodi Pati Prawira Eling kula eling yo thank you.
Yo.